Mergo mantu terakhir lho, cek iso nduk wayangan panggah iso. Apa ya, heeh. Sapa ngerti sok nampa putu terus wayangan neh, sapa ngerti? Ha iya, heeh. Ngono ya, ya wong wayangan kaya ngene iki kanggo dana rasa. Oh, ngono ah, dana rasa nyenengke sing padha mirsani sing padha hanjenengi dalu menika, heeh. Ora mung sing disenengke sing ana kene tok no. Apa ya? Ya. Penjane Mbah Jianto saha Bu Sri Dewan kuwi anggone nanggap wayang sing disenengke ora mung sing lenggah ana dalem kene klebu sing ana seluruh antero dunia padha seneng lewat streaming Dwijalaras Indonesia. Oh, ngono ah. Lewat channel YouTube, ah, iki mau tak simak sing nonton udakara wis tembus 2100 pasang mata ning YouTube. Oh, ngono ya. Urung sing ana tembus 1500 pasang mata. Oh, ngono ah. 2000 karo 1500 3000 setengah. Lek ditekake rene ora muat nggone. Oh, iya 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 iya, heeh. Kaya ngono ya, ah, mula menjadi Mbah Lurah dhewe iki tak takoni, lakone napa Mbah Ji ya ngono. Oh, ngono ah. Anu, tak kirimi lakon babat Ponomarto nggih Mbah Ji. Wah, kurang rame niku Mas Kangko. Kula niku pengin lakon niku ket sore nganti isuk perang terus. Wow, ngono ah. Senengane sabetan. Heeh. Piye carane supaya wit bedol kayon nganti tancep kayon ki perang terus? Piye carane bar ki dalange iso tele-tele. Lah iya. Ayo ngono, heeh. Ya wis siap. Oh, ngono. Heeh. Ya. Ya ya bisa ngestoke dawuh. Awake rasa ya awake kuat-kuat, Nduk. Bismillah kuat. Oh, ngono. Mongko udakara wis 10 dina iki awake dhewe prei lho, Nduk. Dadi tak golek bacut potonganmu. Kowe ora ngerti sasine rendeng kaya ngene jek enek wong nanggap wayang wis alhamdulillah. Apa iya iya. Ya wis alhamdulillah panggah enek. Ya Ping kae tanggal 2 saiki terus tanggal 15 Bojonegoro 19 22 28 29 panggah jek enek, Nduk. Oh, ngono ya. Ya ya ya. Aja dipadakne sasi Sura, sasi Agustus kae paribasane arep golek wektu leren angel. Oh iya iya iki disyukuri ya semening bagas waras sehat awake. Heeh. Pancen ya kaya ngono. Heeh, Nak, apa? Iki mamaku dijawil kelawan penjane Mbah Ji karo Bu Dewan. Oh, ngono ya. Iki ana pasumbang swara. Oh iya. Dono swara heeh saka ora kleru saka daerah Ngapak Kulon kono. Mbak Vika ora kleru jenenge. Oh, dudu Mbak Tutik kuwi, dudu. Engko bar iki Mbak Tutik. Oh, ngono ah. Oh, Mbak Tutik iki melu rene. Lho, iki jagong, Nduk. Oh, ngono ah. Wis kena apik karo penjane Bu Dewan. Oh, mula Mbak Tutik kae sing nganggo biru kae bisa guyub lan rukun. Oh, ngono ah. Rene ora golek bayaran. Oh iya, ora golek ya ora. Mung ngraketake paseduluran. Oh iya, iya iya. Kowe ya kenal karo Sinden Tutik kuwi. Lho piye to? Cacah kuwi wis anu jek sekolah nganti saiki anake pirang-pirang. Oh, ngono ah. Iya. Ya ya. Ning yo ora anu apa jenenge cacate saiki wis ora melu awake dhewe, Nduk. Oh, ngono ya. Ning jaman nom-noman dhisik Tutik iki wah, rajane Sinden Dwijalaras iki. Ya Tutik kuwi, Nduk dhisik. Oh, ngono. Sandung cebluk tiba gabrus, dalange Ki Anem Dwijalaras sing jek nganggo udeng-udeng kae. Apa ya iya? Biyen yogane Dwijalaras iki ora nganggo blangkon ora, nganggo anu kae lho, nganggo apa? Kok helm piye to? Kudu helm to. Nganggo iket kae lho, iket sing bahan blangkon kae. Jek nom-nom dhisik jek patut. Oh, ngono. Ya Tutik iki wis eneng. Oh, ngono ah. Jek nom-nom nganggo iket ngene. Lah delalah pas tanggapan ning daerah Karanganyar Ngawi. Oh, kelingan ora cacah. Ikete keri nang omah. Sak rombongan. Ayo bingung ora nggo blangkon sitok-sitok. Lah saking bingunge taplake sing di omah dijupuk kabeh. Lho, kuwi tenan. Mongko taplake